Iya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Kok iso ngene bapake kakean niku piye kok sampean kok ngono iki lho. Oh empuk jeng. Rasanya kayak Empuk apa ya? banget. Rasanya kayak apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah aku wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Ya, nggih. Yo, suwe ra ketemu kudu salaman sih. Alhamdulillah pripun pawartose sehat Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih, nggih. Matur nuwun, matur Tegesipun nuwun. kula kali panjenengan Mas Nanda Nggih. wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru Oh, nggih. ing atase mangsa udan kados mekaten Nggih. kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoknya kula nderek ndedonga, mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, Nggih, selamat jenengan sampun alhamdulillah. pinanggih kalian kula. Nggih. Seger waras nggih Mas. Nggih, nggih. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to? Pokoknya kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia Aja semuanya. kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa Guyub boleh? rukun kompak Lho, menggunakan gaman panunggal Nggih. selalu bersalam-salaman. Oh, nggih, nggih, Mila nggih, saking nggih. menika Ora ya kedadipun ambek iki contoh. ae. Nggih. Wes. Ora kasil salaman mbek kono ya mbek watu Azharawat tau. Kok kaya watu Azhar Aswad niku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya rum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang budale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, Leres. wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Nggih. Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangling, Iso. berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku. Do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono wae. Kok dadi film Kiang Santang iki lho. Oh, biyen yo ganteng kok Le. Lah sampean biyen ganteng. Ah, Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung. Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged Lah ngoten? iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung. Baru. Dibengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk. Tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong, ngantek sing gedhe-gedhe kok ora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih. Gara-gara sapa Dik Niken. Dik Niken. Bah, Karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki, jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu. Sampean kok saged kewes mawon. gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Niku macane? sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Weh. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Weh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Iki Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Jolang.
Nggih riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Loh, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora manterop sambar mbledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja Lho, kandhake wong. ora masalah. Kok Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian Kang Garwa. Loh, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih Nggih, serasi. wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa nih. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ora romantis. Lah kok digandeng terus? Lah nek tak culno njukuki sembarang Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam do marawe. Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok golek laos. laos. Ini komplit golek laos wae ra ono ning kowe. Sampean kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo Pegirjo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampean ya urung lahir ya? Lho alah aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih, nggih. Bah iya, iki ketingale yo wah piyaine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok mame aki-aki. Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Iya. Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten ana sing sepuh. Ora enek nom-nom Iki kira-kira kabeh. sing loro iki yo enom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho, sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bah iya, ape salin aku ngantek pangkling lho. Barang gek metu kaya widodari. Ya, iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira, ngadi busana lho. Wong wedok iki angger sansaya rapet, kualitas apik, regane larang. Walah tenan ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokane selawe sak glethake kowe. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Jolang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ketoke ra mungkin. Lho, Sing jenenge upama ki piye to? Upama kok. Nun sewu lho Pak, kula nanti Piye? bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Wong becing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha, Cina. Blalah tuntunan kok ning dinggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale, Mbak. Ngotenke kula. Darane kaya ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Jolang. kedua? Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Pilih piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng moto melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Ge oyok-oyokan angin. Angin. Aku ya sesek dekne ya sesek. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing diuntuhi lho. Namane iku behel.
Ya behel-behel sing rega larang, Heeh. sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki malah tomat tukul lombok tukul. Pangkem iki kaya pot ngono. Kono tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot Heeh. ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gawane Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor loro, Mas sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng tenan iki. Ayo wong Gawe ning Singapura. Gawane Singapura. Arep nyepot Doktere telepon kula. Hmm. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek iki lho. Udah nempel tidak ndak bisa bisa dicopot. dilepas ini gimana Mas Jolang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase aku muni ngono. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo Pikir Rejo Agung. lah pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk Pikir Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondange kaya apa lek ora ono sing nanggap ngowoh Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ra ono tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur berbagi rezeki. Heeh. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa nggih, Pak? sedekah rasa dana rasa. Heeh. Lho, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Heeh. Bayi. Piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Berarti blok Warnanya niki sudah kekuning keemasan. kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom Niki niki. tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Nah, Kok wae ngetut iki lho. Kok sampean. Lah Dijajal. nek sing ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune merongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo ya gak raine wae kok. Lho, lah apaan? Sampeyan aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho sak saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah apane? Gak iso elek ya. Apa meneh karo walah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nuwun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyok. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Terus? Telepon Pak Samsul, Pak pripun to Sherlocke kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyok. Ijane ya Yoyok apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyok. Oh. Yoyok yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing Kok nageh utangan, mumet Nek? no. Kok iso utangan Tapi ya, nama peminjam Cahyo Kuntadi barang ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Pak Yoyok ngono. Asik nagih melok mumet ngono. Iki awake dhewe iki tanpa guna. Iki awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Medion Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Wih, Mbak Dian Munasiroh. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, Lah. dados. Mbak Dian sing pundi nih?
Wah, sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu Mak Cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugasnya piye petugasnya? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. mboten kleru ngoten. Piye petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to, Le. Lho petugasnya iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Loh, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang Kamerane kurang mendur, bareng mendur lagi kok oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, kok motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Ya. Apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu mulai ketuban. Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Ayo. Lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Ayo modale kaya wah iki padha ae. Mangkel aku. Bareng randi kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih jiro lupa 4 nembe 40 Mbak jiro lupa 4 45 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan Nggih. iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Nggih. Wis malah HP pipis angel Lho, kabeh. disesar niku wetenge sing dijahit Mboten mboten. wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Alah ora. Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Pengedan. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yo Madiun, ayo. Nggih. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumira. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak?
Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi nek ora. Lah ki muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangke jenengan usul Pak Cahyo, aku Ya melu. ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbahno Kulit Petungrejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nah, Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Nek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Oh, kemeruh. Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Lah sinden Nun loro sewu, kabeh Pak. bar medun mesin ya malan. Iya nun sewu, piyai loro iki nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh, niku. ngoten to. Nggih, pun Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan Lah, sing umur kuwi pira sing angel kok? disapih ya Jenengan kuwi. iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Pengidan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah. Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Nah. Emanipun Yayi wasakrami Pama turung soning kang anggarwa Ah, suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. wong ayu rujet wae Oper Mbak Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah, aja nek rekae Lah, tenanan piye? ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lah lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek pantes. Aku karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Nggih, Nak gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan niku karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Iya Mbak Chandra, iya. Perang
dene Sing apik, Pak. Pipine halus sing ngene ya. aku kok keri dhewe ta rumangsaku Trai pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. iki jenenge bros ya Mas Bros ra iki. lho kok saya mengisor Aku iki kero kok no. amin Kira bar. Ora apa-apa. Bros kok iso meling-meling ngene. lah ya ta matane Yo. Kero no. ya aja terusan nek kira ganti liyane Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. jebul Mas uga nanggepi Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? kula ajeng buak batang Mbak Dia Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. batang. Lah iya iya. to Mas aku arep buak batang melu Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek arep Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh. kaya ngene iki Kian Santang wah ala Kian Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. ala modelmu Tenan kono. kok lek ning omah jare apik kono lek ning kene apik aku ya Lah ta aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek ame Bae dikotok. nunut. Nunut. Ayo. Cina. ayo to sambung rasa Ayo. nanging Waduh. Itu. wanci dahlu Kene ya. jane iki Ya. jane iki mau bar mangan apa Ngopo to? lek sampeyan bar mangan apa Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Ngene. layak lho ya kaya wedhus tenan Baisu. Wes, ayo ya, Nok. Plek. tanon Wes, plek. Ngene kok tak imbuh 50. gaya Ayune boy kaya ngono, sek Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, empuk, Jeng. rasane kaya Empuk apa ya banget. rasane kaya apa Walah, Empuk ya. empuk wong. Nah, aku wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. ngono kok gayane Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. lah iya ta Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. lah iya ta lagi dienggo watuke ya mencolot Yo. Nano. Ya nah. Ngerti dhewe. Tanono Nggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Yo, Mbak Sirah. gambarmu uga ngeklo sing gedhe
Yoga-yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit ya komplit. Ana soto, ana krupuk. Walah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Pak, petike mau entek sing isih urip bareng kok, Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksanane kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Nggih payungan. Ah nggih. Yo, telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika
sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi kualitas-kualitas sindenya Mas Cahyo. Betul sekali.